bakal nindaki marang-marang para Pandhawa. Lah kok malah dibuatke oleh si adikne dikongkon dadi panyarsane wong sesaji. Ya wis ora mikir rupa alam adesa sira aja padha kresula kabeh ngomong karsane yang lukma ora aja padha sembrono supaya kena kecinta. dadi atur Kanjeng Rama kinutang-kutang tansah bisa lalati pujiku ketempae sekali lagi ya Alhamdulillah wa syukurillah. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi le Dik Petruk, pagi Gong. Pagi Mas Petruk. Alhamdulillah. Pas jam 2 manut jamku. Nyambut gawe setengah 10 nganti jam 2 pinaringan gangsar lancar ora ana alangan sawiji apa. Bot-bote nampa dawuh saking para pepunden-pepunden warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kedung Bajul desaning Gembenggeng kecamatane Pace Kadipaten Nganjuk. Bersih dusun ya Dik Petruk. Ayo bersih dusun ingkang dadi acarane. Ugi ngaturaken panuwun nuwun inggih menika dipun pangarsani giat. Ayo didukung karo Masku Mas Dewan anggota DPRD Kabupaten Nganjuk Komisi 3
Nun inggih Mas Sahrur Cahya Ramadan. Ngono. Iya. Kuwi lakone apa, Tru? Wis mau kenceng terus. Berubuh ngalengka ya. Jadi lakon full action ki sirane ngangkara murk berubuh alengka. Dadi nek iso ki kethek karo buta metu kabeh ki wayang-wayang sing kendut. Tudinge kuwi iki didandani sik ngono. Ben ora biayaan. Ya, mengko bingung to ya nek sarepe nek renek. Iya ya Le. Ya dikendani dhisik Mas Heru bawa. Bebas Mas, mengko diaturi sak langgam sik apa? Pelok barang. Ya, pelot barang. Kiraku kowe tan citra. Wah seneng aku iki. Ya. Seneng apa kok seneng ya. Merga suwe hangan teni layang kina ruta hambalangan tani wasuwe hangan teni rasaku ngantu hantu Ya. bicara krungu samaya helinga yen taan tani kledang lakae bocahe takon Ayo sing saka Mbawuk. Ya pikang ngadeka kok. Kledang lakae mbawuke. Teko. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Mas. Iya. Sak langgam sik engko ben Mas Gareng karo Mbak Lucy ben berdiri. Apa sing pelok barang? Langgame mawon. Oh ya. Anem teni. Sip. Yuk buka celuk langsung naon, Dik. Angen
Mau Nanang ya nyusule bengi men to Mas Nanang. Biasane wit sore wis setai. Nah ya, lagi teko wis guyu, wis absen guyu wisan. Dadi cah cilikmu wis enek to sing. Lanjut anu Nduk. Katur dulur-dulur FMA ingkang memonitor lumantar YouTube. Iya, ya, yuk. Yuk. Entek nggih. Makasih ya Bu ya.
Yes, luar biasa kok. Ya Pika, cerdas ora umum. Pade, kok Pade, Mas Gareng. Naik sini. Ya, jangan luar biasa. Wah, pun. Sampun leren, sampun istirahat nggih Mas nggih. Alhamdulillah kalih ngematke sabetanipun. Wah, Ngematne po turu. Wes tu aku blas ra melek. Biasane nek enek kesempatan perang gagal ngono ki turu biasa. Ora kono-kono wong kula ya butuh golek bothekan sabetan. Wadah, bothekan apa enten Mas? Ngene kok bothekan ning kene iki kleru. Mere bareng semere sapa mo? Oh, mere-mere kethek niku jerat to. Iya, luar biasa. Alhamdulillah. Iya. Saged mbacutke lakon. Ki Nah, mondrah lakone ya sereng ket sore mula. Wah, galak ora umum. Heeh. Ya. Geni pokoke. Jane wonge sabar ning kita menjiwai dosa muka ya kudu. Leres. Toh. Dasaripun ya anu Mas, wis apa ya menyatu antaranipun dalan lampen karawit, dalange ya hebat, pengkrawite ya rempek luar biasa. Aku sing salut sing endang Mas. Piyaine ora sepira lho. Endang ket sore nganti iyahine bergase ora kendho belas. Pripun Luar biasa. Elok. Yo vitamine nggih cocok. ora rugi leh kumarai, alhamdulillah. Iya, Oh, iya. vitamine? Ya aja rebutan karo putrane lho Mas. Nggih, niku lagi lahiran no putrane. Mumpun babar sehat selamat nggih. Sampun. Kakung napa putri? Kakung. Oh berarti acake kok tengen biyen. Oh beda ta Mas? Tak marahi kok. Cah iki kaya sing marahi aku to mosok lali to. Oh nek kok tengen mesti lanang. Nah kok tengen tengah mandek medune kiwa lanang. Nek kok kiwa sik. Wedok Mas, kiwa acak, tengah mandek medun nengen wedok. Nek kok ngisor ngono. Nggih, kok ngisor. Kok ngisor piye modele to Mas? Ya dirahapi sik ngono. Ya alhamdulillah. Luar biasa. Barokah. Niki Mbak Yulusi kita sih. Nggih. Nggih. Tak sing nderek nenggani piyai sing hebat ya Mbak. Biasane Lucy. nek Mbak Yulusi niku nek goro-goro ndangdut. Oh ngoten. Mungkin nek teng Astabrata jubaken. lho, nek teng Astabrata lho biasane. Yo manggaken. Goro-goro. Ya ini dangdut yo enek kok. Dangdut tek sing lawas-lawas. Dangdut lawas. Wis karo sing Orjun ben karo menggalih. Kok menggalih? Ya mikir untuk bang lawas kok. Iya no. Ora dadi ngopo sing Orjun yo hebat kok. Wah niku nggih. Niku pengibat wiwit zaman Nabi Sulaiman nggih niku. Yo ora terus ketuan kok Nabi Ketuaan nggih. Sulaiman. Mboten ding. Dinosaurus. Pitekan Toropus ya. Ora. Kene no wong ayu. Oh sik kene ngapa? Oh nyaleni batu. Ganti batu. Oh nggih. Heeh. Kok angel men to no? Wesok ngono Pak Segareng. Pripun? Dengan statusipun bintang tamu tuku mixing kertip-kertip. Ora to njagake Miki Astra Brata penake wis ora umum kok. Dadak. Ning alhamdulillah regeng swasana. Aja mbok lem iku malah elek iki. Aja mbok lem iku operatornya malah elek nyetele. Dak nyeng kuwi. Udah kenceng niku. Ora Mas, kita harus telan yo penak kabeh kok, penak kabeh. Nggih nek niki begini iki. Lah, rahmat tomo ya. Aja mbok lem kok. Cek wis. Getur aku ngelem kowe Mas. Ora sida tak isi. Ora apa-apa iki sinyalku mbrek. Oh, sinyal. Selamat pagi Mas Peto. Selamat Mas pagi Gareng. Mbak Yulusi. Selamat pagi Mbak Tetep Lucy. Semangat 45. Semangat itu wajib nyambut gawe. Alhamdulillah melu cah nom wis kudu semangat Mas. Oke. Iya. Darah Luar muda biasa. kok. Darah muda. Darah biru. Ya aku birune biru metalik aku kok. Aku lek ngguyur ra wis aku mek Mas Heru iki ciri khas lek merek malah dadi guguk. Kok iso merek dadi guguk? Lah liyane aku lagi malah pergo ra iso ngebrot lek guyu wetengku lara. Ora malah dadi merek ra dadi munyok, dadi herdrok dek. Ora to Mas Heru penggiro ngandal luar biasa. Musisine wis ndrowedhek kae apa Mbak? Ya kita bukan Apa iki? Apa iki? Rita, siap Rita. Pasar dunia akhirat. Lali.
Apa anu? Apa iki sitok iki? Rita. Payung hitam. Ah, Mbak Rita. Wis sembarang Rita apa payung hitam sak sirmu. Bojo loro. Bus. Angel niku. Selimut tetangga. Apa sing Iya lawas banget. iya api iya. Astabrata itu lawas yo. Lawas ya oke. Yo anyar yo. Anyar ya oke. Ereng wacah. Eling-eling. Karo ngeling-eling sik ora dadi ngopo. Ya. Payung hitam toh? Nggih ta, Mbak? Apa? Siase payung hitam napa-napa? Duh kok manut lari-lari sik Oh. si golekne dulu kan. Manut penting lawas. Iki kipase mbok dibirikno sithik to, Cah. Kipas apa to? Lho, pancen piyek nganjuk iki terkenal kota angin. Kota angin. Ya. Apa Rene mbok arep mlembune wetengmu. Iya juga spesial kawan-kawan yang masih menemani Astabrata Iya. di sosial media, weh. Kene iki penuh Ratingnya angin. dhuwur terus. Kene iki penuh angin. Mula kotane dadi kota angin. Iya. Nek nggon kuwi penuh angan-angan, Mas. Mulai dadi yo. Angan-angan ora anu berarti, gurung ngangen-ngangen tok no. Lho, nek angin kan kota angin. Nggon kuwi kan penuh angan-angan. Oh. Dadine yo kota Cacah iki temune kuingin. Ya, Reda. Boleh kasih bolo. Dijajal golek Kasih ya, kasih ya. Kasih. Rida. Oh, cek angel golekane coba koyo ngopo? Golek sik, Mas. Coba kayak ngapa? Jadi itu Oh, iya, seperti komputer. Dibawani sik. Ya si ting-tingane sik nek to. Oral toh. Iya. Belok barang apa belok biasa? Ora apa-apa. Bapak rawuh meleh. Jauh. Oh, tresno tekaning mati wae dereng. Iya. Tekan mati. Nggih, siap. Dereng-dereng Pak Dewan kanca-kanca kesukaan. Habis ini, sedoyo. heeh. Masih tentir iling. Ini tolak beli kuwi. Seli ta. Seli apa Sherly ta jane? Jenengmu sapa, Nok? Seli. Sally apa Shirley? Marceli. Oh, Marceli. Oh, Marceli. Ayo, dijelasne dadan. Mohon kepanggih, so. Ya sawan alon. Kira-kira coba. Wah. Tak rela kau membagi cinta karena dirimu untukku seorang. Jadi suatu permohonan seorang perempuan. Nggih niki menceritakan tentang napa, Mbak? Seorang kekasih. Seorang kekasih? Mengharap seorang kekasih itu hanya dia yang ada di hatinya. Hanya satu wanita. Wah, Tidak boleh bercabang-cabang. Ya kaya aku karo bojoku berarti kuwi. Allah kok yo. Nek Mbak Mas Gareng terasing gelem kuwi. Lho eneke kuwi yang cek. Iki tak tolak lho lagian bocahe. Pah, ngono. Tenan to sapa kuwi? Yo Pika. Yuk. Yuk. Alon-alon bersama Astabrata. Saya- Ya. Luar biasa. Aduh lali nih. Kok terus melet lho sing ibet bar terus melet terus. Kan balik ngono nah. Niki ciptaan sinten Mbak Lucy niki? Ini lagunya Mami Rita Sugiarto. Wah, ciptaane lawas. Heeh. Berarti tiang lawas-lawas sing damel. Nggih. Luar biasa. Oke, terima kasih. Nggih, Sampun mau diaturaken, apa to mau permintaane sing saking Mas Tresno Dewan? tekaning pati. Sinten ayo sing bisa yo. Tresno saking Membaca tidak apa-apa. Enggak apa-apa, membaca enggak apa-apa. Membaca Sing penting tidak apa-apa. nana-nana iling. Wah, Ada. Ada iya. si centil Serli Matalata. Iki Oh, mau berdua. dilah ngepasi wancine gerhana bulan. Oh iya, betul, Nek wong betul. biyen jari kondo, bulan nek gerhana kuwi dipangan butong kok dilepeh meneh. Ndang dilepeh, Bu. Endi? Pah. Ngonyek weh. Iki malati lho. Saiki onone junior mesti tekan dhisik junior sih. Dhisik senior. Nek Gurune para senior. Ora pareng. Piai siji niki nek karo kula wis kadung ngene. Wong aku pe dipek mantu dintukke iki kok. Alah.
Sapa? Seli ayo. Jare ini bojo, bojomu gedine sak aku. Sama nih ha. Iya Cahayu. Ayo. Seli nih ha. Neha, iki asli India, Mbak I. Kok iso? Neha. Oh iya. Neha. Oh Nehi ding lalu. Lalu kan Nehi lalu. Kene nak, iya kene. Kelingan zamane karo Swargian nak ya. Swargi sapa? Pak Sleng. Pak Sleng. Oh. Dijak teng anu Mas ning Kalimantan ing aku karo kene tok. Berdua tujune aku ora wong nakal. Upama aku nakal yo entek ndek ingi sore. Ah niki sak omah niki yo keluargane family 100 lek kerawitan. Jadi mulai mbahku budene bulike ku kabeh niku sinden. Niki pun Mbak Uun niki punake. Nggih. Sak gamelane Mbah Buyute sing nabuh. Dadi lek tanggapan rabuta tanggane blas iki. Tus traseni. Madiun ya kelahiranmu ya Neha ya. Nggih, Madiun asli, Mas. Ya. Asli. Ayo Mas Tris. Apa ki? Padha laline. Ki tembang yo lawas kok yo ora tau diambah. Oh duet to. Nggih, niki duet. Oh duet berdua. Iya, tembang lawas Tresno tekaning hati. Nggih, Tresno tekan mati. Tresno tekan mati. Coba kaya ngopo nek tak melu. Niki request saking sinten niki wau? Pak Mas Diwan. Mas Diwan ya, Mas Diwan. Niki ancene napa request saking Mas Dewan menantang mulai wau nggih. Oh, gak apa. Sing pertama mau ngopo? Kita harus penuh tantangan. Kita harus penuh tantangan Sing pertama mau ngopo? Pacar galak. Bojo galak. Nggih, bojo galak. Alhamdulillah. Ancene bapak niki nggih napa menikmati Tresno tekan mati nggih. Jenenge liceng suwi kuwi. Apa kuwi? Ya kuwi. Tresno tekan mati ya. Nggih. Kados pundi, Kong? Pun. Alhamdulillah sehat-sehat nggih, Kong. Berkah-berkah nggih. Iya sehat-sehat selalu. Nggih, sampun nderek nggih. Lenggahken, Kong. Ya, elok tenan piye. Ngono ya seneng kok karo budaya. Semangate luar biasa, Mas. Mas Nanang kon maju sak tembang Mas Nanang. Mas Nanang dhisik. Ayo Mas Nanang. Hop. Ayo sik. Ya, ditata Mas, ditata. Yon kuwi ya termasuk. Ya, awas Mas, awas nek ulo lho, awas ulo. Enek ulo terus dicekel ulane dhewe. Padang tenan ya. Ya. Diombe kopi rasane piye? Mak piar ya. Pun. Sik to iki mau kok nyusule bengi biasane lagi bonangan wis magrok ning gamelan. Lah wae enten acara ngene telak teng desa kula Lektonan niku wae. Wingi kok nggur takon. Lah Ning nggih. Bandaran Kulon. Mas bengi iki ning Bandaran Kulon bintang tamune sapa? Mas Jajak kok terus ora teko tak ngenteni nanti. Lah kula enten jadwal 2 dina ya Mas niku. Neng anu to kowe. Mboten garapan mejet ya teng Lektonan ya eneng ya Mas. Ning mungkung to kowe ning bengi. Mboten. Ora to, ora ya wis. Mboten. Wingi enten wong mara nggen kula kan golekne dina. Ha iya. Oh iya. Mbak Sita, Mbak Dwi. Oh Mbak Dwi ku malah. Wah kok apa to? Nggih. Duh apa. Mas Gareng Jajak wis tau petuk to? Sampun. Wis akrab ya. Kula nek babakan ajenge mlampah teng pundi masalah dina ngoten tangklete nggih Mas Gareng Jajak niku. Oh iya kudu aku. Anu to, meneng-meneng anu to. Apal dino aku. Nggih, mungkin nek kula ajenge nyusul wayangan Mas Akbar niku nek dinane iki mungkin naga dinane iki nyang ndi Mas Gareng. Ngoten kula WA aku diarahne mlakune rono nang kowe tekan kono ngoten. Ora gawe wong aku ra duwe WA-mu kok. Dicedhaki to, Mas Nanang. Cedak ana, Nduk. Sinden loro. Ojo iki to. Kok wedi banget to, Wi? Diwi. Ora tak inceng kok. Diarahkan ke tengah. Oh nggih. Wes aman. Nah, ngono to. Mundur atre. Aku musuh dhewe rada grogi aku. Lah ngapa to nang kok grogi? Wong ayu wedoke timbang kayak apa lanange elek. Ora duwi nek sapa-sapa ya tetep ayu wedoke nek karo kuwi to nang. Ora iso. Ora iso. Kowe wis kenal sinden sing Seli kuwi urung kowe? Kula nggih nembe semrep ndek dalu wingi kalih ndek wingi enek ora ndek kowe ndelok sak sretan mari ngono wis keturunan. Nek wis ngapusi kowe ndek iki enek kok Seli. Lah mari kula ndelok streaming terus turu ngelilir lah kok wis menyuro. Lah ndelok streaming lho gek kepiye. Saged tak bulusi kula iso. Karo ngintik sithik-sithik ya. Apa ki lagune Mas Nanang sing kira-kira berdua sinden? Manut awakmu.
Nggih, kula tak nyobi niki kula aturaken kagem Mas Dewan niki wau. Nggih. Piyantune nggih ganteng kula ndelok king warung niku ketok Mas. Iya, wis ngono kuwi lho, wis ben umbaran ya. Iya iya. Tak nyobi Tresna Waranggana mawon. Wah, Iya iya. Nggih. iya, Nggih. Tresna Waranggana. Sing gampang-gampang mawon. Heeh. Tresna Waranggana. Langsung ya Mas ya. Harus no. Niku kula pun tingali mes jam 3 niku. Iya, terus Kula ningali jam buka HP lho lah kok. lo mulai bareng Mas Jajak ya. Oh nggih, mengke Bareng gonceng. ono. Siap. Iya. Enggak aku tak bonceng kowe ya. Siap. Tanggungane Mas Gareng si akeh tak gonceng sida. Malah Ayo. karuan. Tresna Waranggana. Pak. Terima kasih Mas Nana. Nun para ingkang menulya. Lah iki lho. Nggih, mekaten kula lagon Tresna Waranggana sampun katur. Pak D, kok Pak D, Mas Gareng. Jabu. Ya Allah. Dengan paringne paringne Wes. Mas Nanang. Alhamdulillah kok Pak DPR 350, kok Mbah Kakung 250, kon jenengan 300, malah akeh kowe nang karo aku. Mengke damel tengguyangan. Gak pareng no. Gak pareng. Mboten. Pareng. Kula niku tiang lugu Mas Akbar saestu. Kaya aku kok. Nggih, sami kados Mas Heru niku tiang lugu. Kula Iya. gandengan kula nggih ngoten-ngoten niku nek Mas Herman sing bonang niku malah weh. Oh apa? Ya matur nuwun ya Nang ya. Sampeyan pun Mas Gareng. Gagak, ayo Suwun Kak. Mas Akbar. Ya. Ya ya. Sing Hati. Sini kok yo ini. iso keplekno ae lho. Keplekno jare. Ora ning jane ngene lho Mas. Kanca-kanca nek petuk Mas Nanang iki mesake jane. Mesakne. Ning bocah manasati. Mbak Lucy, Mas Gareng donga napa monggo. Nggih, namung derek memuji. Sedaya warga masyarakat ing Laladan Kedung Bajul Gemenggeng mriki pinaringan panjang yuswa, Amin. kathah rejeki, Amin. pinaringan sehat seger kewarasan, Amin. ayem tentrem keluargane, Amin. kabul kabeh kajat lan cita-citane. Amin. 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 Ditepehno saking sedaya sengkala ingkang badhe dumugi. Leres, Ayem leres. tentrem, desane tambah maju. Amin. Dusune makmur guyub rukun. Amin amin ya robbal alamin. Donga dinonga tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin, Siap-siap, Mas amin, Akbar. amin, Ya. amin. Terus Mbah Nuwun Mas Akbar, sukses selalu hebat, jos salut. Ya, Dik Bagong, yo mateni Indrajit rada samuka. Yo. 3L dalam pertunjukan wayang harus tercakup lakon, lagon, lucon. Coba kaya ngapa babare lakon ayo. Mongko kantining tumuwuh salami mong awas eling lokitaning alam ing waduh Kanjeng Rama Dewaji ngaturi kedrawasan pawarta lelayu ingkang paman ing panglebur gongso samun gugur madyaning rananggana pramila saking menika duh Kanjeng Rama Dewaji Purbawasesa kula borongaken dhateng jengandika Kanjeng Rama Dewaji edan-edaran kamangka pamanmu Kumba Karna Kaisatria sing sura sekti mandraguna yen manut pangiraku kethek-kethek wadya balane Prabu Rama kae ora ana sing mangga puliya lumawan tanding lawan pamanmu Kumba Karna. Duh Kanjeng Rama piye? Semunipun wonten ingkang tumindak culika. Nuwun inggih pun paman Gunawan Wibisana ingkang bocoraken
pengapesan Senopati Ngalengka dhateng Sri Rama Wijaya bangsat elek Gunawan. Iso nugel ndase pamanmu Gunawan tak ganjar gedhe wis. Sikra kang pala tumingal Hei Gunawan. Wah. Wah. Konceng langit kelap-kelap katon lerekin canging alis Arisang meweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mehayik iki sumber perkarane. Gunawan Wibisana putra pulunan kuwi Indrajit Megananda kang magut ana pupuh maju ana ing pabaratan ya. Manut tak bondo tanganmu tak srimpung sikilmu tak babat gulungmu. Anggepmu apa? Wiwit biyen mula wis tak titeni panjenenganmu Paman Gunawan dadi dom sumusup ing banyu. Ngogak-ngogak katentremaning negara Ngalengka. Ketitik pamanku Kumbakarna sing maju dadi senopati. Para wanara ora ana sing mangga puliya mungsuh tanding lawan pamanku panglebur gongso ning bola bali anggrana Gunawan nganti pengapesane pamanku panglebur gongso bisa kawiyak mula kowe tak anggep satru mung wing cangklakan. Ora ana kang pantes tinampa dening Gunawan Wibisana. Patutmu tak punjung nganggo kepelantangan. Indrajit, piye? Kowe arep perang tanding mungsuh kelawan pamanmu dhewe. Kowe arep mungsuh tanding kelawan pamanmu Wibisana monggo. Kowe arep perang tanding mungsuh Wibisana monggo ning aku wene ana wanci, aku wene ana wektu. Ora ketang 5 menit pamanmu tak cerita, mengko bubar 5 menit. Lamun arep kok tutuke perang tanding tak ladeni ngejak pirang dina. Arep cerita babakan apa? Enggal babarno Paman Wibisana. Indrajit, sejatine kowe kuwi dudu putrane Koko Prabu ing Ngalengkadiraja, Koko Prabu Dasamuka. Kok saya ngaya-wara sing dadi tembungmu. Aku ngucap kang kaya mangkono ana dasare, ana wewatone. Dasarmu apa, wewatonmu apa? Kok iso ngarani Indrajit dudu anake Kanjeng Rama Prabu Dasamuka? Critane mangkene. Duk rikala jaman kepungkur nalikane Prabu Dasamuka kagungan garwa. Garwa bebungah saka kahyangan kang sesilie Batari-tari. Batari-tari Garbini. Batari-tari Garbini manut wangsiting dewa kang dikandhakake marang ramamu Prabu Dasamuka.
anake besok kalamun lair dadi panitisane Dewi Sri Widomati, dewaning kabagyan, dewaning katentreman. Banjur bapakmu Kanjeng Rama Prabu Dasamuka sumpah patemboyo kalamun Dewi Tari nglairake anak kok mijil putri anake mau bakal dirabi dhewe, dilalah tenan. Nibani titi mangsa kala Dewi Tari nggarbini lan wis nglairake anak wadon. Banjur anak kuwi mau tak buang nganggo kupat kang ingaranan Kupat Sinta. Merga apa aku ora kepengin kakangku Koko Prabu Dasamuka ngrabi karo anake dhewe. Piye surake jagat kalamun ana ratu kang ngrabi marang anake dhewe. Sak banjure tak larung, tak wadahi nganggo Kupat Sinta. Aku muja wujuding mega, Wibisana muja wujuding mendung. Tak cipta anak lanang diparingi tetenger Indrajit ya Megananda. Kowe kuwi putraku dudu anake Koko Prabu Dasamuka. Waduh kalah. Oh. Leng-leng indriya mangu-mangu bangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kahanin. Waduh, sangat boten nginten, sangat boten duka mana tinemen jebul paduka Kanjeng Rama kula ingkang sejati. Awit do kempenger paduka muja wujudipun mega, paduka muja wujudipun mendung. Duh Kanjeng Rama, awit kutunging raos cubluking pangertos ngantos kula cumantaka wantun kalian paduka Kanjeng Rama. Pramila saking menika do Kanjeng Rama, pejah gesang kula ndederek paduka Kanjeng Rama. Kula mboten kepengin kecipratan awanget, kecipratan angkara murkanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Pramila asal kula mega, asal kula mendung bali nggih kudu dadi mendung, dadi wujud sekawit. Kula kepengin sampurna Kanjeng Rama. Empakno sing dadi panca indriyamu tinimbang terus-terus sira Indrajit urip ana alam padang nggur nyekseni kamurkaning Kanjeng Ramamu Prabu Dasamuka tak balekake dadi wujudmu sekawit Megananda. Auto kaya mangkono tingkem netra kekalih risang Raden Indrajit ya sang Megananda asale mendung bali dadi mendung sesarengan den puja kalian risang Raden Gunawan Wibisana sagebyaring caleret Raden Indrajit ya sang Megananda bali wujud mula-mulanira. Wah. Oh. Punapata mirah ingsun prihatin waspada
makan Gusti. Oh, iki Togog Teja Mantri. Nggih, kula ingkang sowan sinuwun. Nitik diapurmu sing jekutrut. Wangune anakku Indrajit ora kasil mateni Wibisana, Gog. Ih, lakar kaluhuran dawuh paduka malah kepara ingkang putra Megananda Indrajit mati. Ya, Gog. Nggih. Aku wis ngira. Aja ta Indrajit sing ora mati ya adikku Kumbakarna sing duweni kasekten linuwih ngatane ya mudar. Gog, wonten dawuh wis wancine aku dhewe kang bakal maju dadi senopati ngadepi Rama Wijaya sakwadya balane munyuk. Nanging sadurunge aku tak pamit dhisik karo Sinta. Sumangga Dusinuwun. Lere kasiram toya windu tumarujuk katon semi Mas patikku mula inten raja diwaku. Sinta endahe taman saka prasasat swarga luwih nyawang soroting citramu wong ayu. Sinta paran pawartanira. Sejatine tekaku mapan ana kene nedya ngaturake gunging panuwun marang sira Yayi Dewi Sinta awit nadyan to mung sak oboring blarak atiku wis rumangsa marem. Ya mung merga sira wis bisa gawe negaraku mulya tata raharja ing tembe mburine awit Dasamuka percaya lamun jeneng sira Yayi Sinta Dewi Panitise Sri Widawati Dewi ning katentreman kamulyan lan kabagyan. Prabu Dasamuka, kowe jejering raja diraja Mbauden tuwa Nyakramati emane kowe wuta ing lajering gegayuhan. Karepmu piye, Sinta? Rahwana, sediamu becik gegayuhanmu luhur nanging tinemune jebul kleru panarkamu tumrap werdine sedya kang sejati. Kleruku mapan ana ngendi wong ayu? Kowe ora ngrumangsani menawa rusak ing negaramu tumpesing wadya balamu ya merga saka pakartimu cupeting budi rupaing nalarmu paugeranku mung prasaja yen kowe tresna marang hayu mesti nemu raharja yen sisinglar saka hambek utama bakal nemu rubeda tiba papa cintraka keduwung kang tanpa guna yen getuna ya mung bakal muspra perkara iki kudu enggal rampung Sinta. Tangeh bisa ning rampung sedeng senopatimu tumpes wadya balamu ludes masih lungguh ngeding kranging-kranging-krang kowe mukti wibawa ana kene cetha kowe ora wani ngadepi Pangeran Rama Wijaya Dasamuka. Hei Sinta, alus tembungmu manis ucapmu ning ngabangake kuping. Ngentengke nyepelekke marang Rahwana Raja. Kok sengguh aku rawani ngadepi Rama Wijaya. Iya. Sak mengko bojomu wis dadi ratu jejuluk Prabu Rama Wijaya. Tegese bobot lan derajate wis imbang lawan Dasamuka. Dina iki aku bakal netepi prasetyaku. Dasamuka bakal netepi janjiku, bakal tak
ajangi jembar nggone njaluk baline bojo. Hei Rama. Hei. Mangkahang grosro sumbar lindhu bumi gunjing maluthuk untur ketok Prabu Dasamuka kowe biangsat Rama kowe Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati isih gedhe palimarmaning sun marang Dasamuka nungkula mertobata marang Gusti kang akarya jagat dene garwaning sun Rekyan Sinta balekna yen to katemahan mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana ing negara Ngalengka. Piye? Aku mbok nungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo aku kuwi ora susah ngeman karo Dasamuka. Bayangan Sinta kukupen negara Ngalengka nanging yen wis pedhot gulune Dasamuka ngatang-atang dadi batang. Yen to mangkono pranyata kowe Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Kowe ratu kang wengis Dasamuka. Sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngorbanake nyawane ewan prajurit munyuk ming kanggo nuruti tresnamu marang badan sepoto. Ming kanggo nuruti kaperluan pribadimu, ming kanggo nuruti nafsu serakahmu. Biangsat kowe menungso. Munyuk-munyuk kae mbok apusi. Mbok nggo beteng leteke ngatimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya balaku mblasah nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu. Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh sing ngandharke kowe titise Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan lan katentreman, nanging babar pisan ora ana nyatane. Sing mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, dewa gawe kabagyan, nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu. Kowe kuwi ratu sing kepanjingan iblis. Kowe iki ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas, ora duwe rasa asih marang sak padane. Sawangan para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka pakartimu, kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati, kowe aling-aling biangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama, kowe biangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Jaya. Aja kleru Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki mung ora mung kasurung brantaning asmara njaluk baline Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati, kewajibaning sun iku mbrasta mamalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sakwadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti wersuh nggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta, mung kinarya pancatan anggonku bisa sak pejagong karo kowe. Dene sakpurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Gombal Rama.
Ucapmu kabeh mau ora ana kang nyata. Kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetokke sucining tumindakmu ana ngareping wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Jejermu satria nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong jireh, kowe wong ringkeh Rama Wijaya. Sakarepmu anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka, ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Bareng mati tak wujuti, ganjur ilang nyawamu. Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Eling-eling Risang Rahwana Raja nggadhuh aji panca sunya senadyan mati sedina ping 1000 paribasane. Lamun isih kesinungan bumi, geni, banyu, angin lan swasana bisa urip meneh kaya wungu saka Nendra. Rama aku isih urip. Pah! Ye! Ah! Pancasanya ta hey hey hey
Anoman malumpat sampun prapteng widing naga sehari ing punika Raden Gunawan ingkang amarpeki jasad kula Raden Anoman perang tanding ing antaraning Sinuwun Rama Wijaya mengsah kaliyan Koko Prabu Rahwana. Prabu Rama nglepasi wujudipun jemparing. Nanging gandeng Koko Prabu Dasamuka anggaduk wujudipun Aji Pancasunya ngambah lemah ingkang dados raganipun ngantos saged urip malih kadidene wungu saking nendra. Lajeng kersanipun Raden Gunawan kados pundi? Paduka Raden Anoman kula aturi mbedol wujudipun Gunung Karungrungan. Sesarengan kalian Sinuwun Rama Wijaya ingkang anglepasi wujudipun jemparing nalikane jemparing sampun tumancep wonten jajanipun kang rakana inggih Koko Prabu Dasamuka Gunung Karungrungan kula aturi nablek wonten raganipun Kang Raka Prabu Dasamuka sisan damel dadi kuburane. Noyah nayuh Baskara titi mangsa kredaning manungsa datan kuwawa hambedah utaning mesti nalika samono wis titi kala mangsane Risang Prabu Dasamuka tumekaning pati anyarengi Prabu Rama Wijaya ingkang anglepasaken senjata pamungkas Kyai Guwa Wijaya kaliyan Risang Maruti nenggih Raden Anoman ingkang hanggendong Gunung Karungrungan panah nembus jantung butul walikat den tablek Gunung Karungrungan sirna angkara murka Burek gugure Prabu Dasamuka menatandani lakon sirnaning angkara murka sampun paripurna ingkang